sak jodoh ini. Tidak, aku tidak mau berjodoh dengan kedua orang ini. Ora gelem piye to? Enggak mau. Kenapa kamu enggak mau ger Enggak musuh? mau. Sunil. Iki kekamban lek iki kecilian. Tak golek sing pas gelem Sapa? Narso lho. Apa ya? Ya anggepen wae Bagong kuwi ali andono to, Ken. Wis to. Enggak mau. Wah, eneke ya iki kok. Mau ra mau eneke ya iki kok. Enggak mau. Ya iki. Mau ngemplok ya sawang. Aku lebih baik sendiri daripada harus disakiti. Ah, iya. Enggak, jangan pegang-pegang. Arep sendiri. Arep sendiri nek ingin warkosot to, Nduk. Ya Allah kaya. Nyapa sampean mau piye ngomongnya jare mau Pak Dekleng wis apa? Aku Mati ra ngejak budal sik ngomongane. Aku ngerti gone rasa bokon wis mangkat. Ora sah. Umpama ora dadi jodhone saiki tak Bagong tak dadekke ingon-ingone Niken. Nah, ini ya. Selindro menyura, kutut manggung. Nah, iki. Ya, saiki Bagong dadi kutut. Ya dari kutut. Ya. Kutute cilik. Ngawur. Lah niki jam-jam ya ini kok. Iki engko nek Mas Fir'aun ku ngeri wae. Ayo. Fir'aun. Iki mobil mobil. Mas mobil. Oh, apa ta? Karimun. Iya. Nggih. Karimun lek yo ape Karimun Jawa. Ayo. Lah yo karimun. Yo, kutut manggung. Ayo kowe sing miwiti sik. Anu. Aku Bagong dadi kutut sing ngopeni Niken. Ayo. Yo, kasih nano. Maka, yuk. Dua lolo. Yo. Yo, saiki Niken golek aqua. Iki wancine ngombeni kutut. Ya, saiki sing nembang. Kalih nembang ya, Mas. Anu, omben. Lho kok malah wah kesenengan Bagong kuwi kok. Kula nggih ngelak. Ya. Ya. Karo muni mau karo muni. Kan kutut sing kuwi beda biasane. Dek mau piye iki wayahe ngedos kok. Minumnya biasanya susu dikasih betadin. Kowe iki arep Ususmu sakit. sakit iki ora terus betadin dombe. Ya, omben. Ya kan ya. Omben. Iya. Dipasne Pan, kutut kok geblas-geblas. Iya. Kowe ayu-ayu apa lamur, Nduk? Lah ngapa ta? Cangkeme nek kene sing mbok suntaki bolongan iki rong. Ya kan karo menikmati lagu. Ayo. Karo menghayati. Wirung apa sumur padha mbone. Ayo. Apa Iki nasi padasan lempi. kowe? Kuwi dudu irung kuwi. Ayo. Wah, langsung irung kok suntake ra iso ngene lho. Iki emang kutute ra iso ngombe dhewe ya. Lah silet pitik ta. Ben omben. Omben. Entek kan? Telas, Mas. Sikok neh. Nggih. Ayo. Kata Kayak nyuntek Kowe kowe cari ngombeni bareng ngedos. kayak ngesok bensin. Niken iki mesake. Contohnya nih kak, contohnya nih kak. Diwarai. Mas Yo, kamu ini menganggapnya kutut. Ini kan jelmaan dari Jim Bunglon. Kamu harus tetap mengajari dia. Ini sesepuhmu. Jebulon ya bilat raimu kuwi. Jangan marah. Jadi Iya. nek ngombe niki yo sing sopan to Ken kok. Ngombe ora. Dadi ki nek ngombe niki sing Ngawuri. piye Mas? Sing ngombe malah kutut ngisor. Aku kan karo Wah, keturu malah tangi. Ayo. Ah, jare jenenge Blacky. Kata Omben nih kak, omben nih kak, omben nih kak. amben. Aja dhuwur-dhuwur to. Amben. Ora geduk. Amben ana. Putri siap.
Eka sing makani. Ora. Itu makanannya pisang kan Ki, dia separuh monkai. Jadi manuk separuh monkai. Iya makane buntute kok. Ngawur. Oh, buntute cilik. Ngawur iki dudu buntut. Lagi Ono jenenge padasan. Apa? Padasan. Ndang wudu. Wudune ya. Yuk makani sik, makani sik. Makan ya. Yo. Niken. Niken sing nembat, sing makani Eka. Ayo. Docek isih. Makan. Oh ya doceki to. Aku lali. No. No. Sakulite dilolokke. Enak. Ata pakan Makan. Iya. pakan Oh, alah. pakan Kowe nek pisang kan empuk. Terus? Rada atos tak pamake ya. Gelem mo. Ora sudi. Pekak. Ben mudah. Pekak. Malah kari ngolu. Kari ngolu. Nah. Enak to. Malah kari ngolu. Jadi Ini tuh keras. keras. Di lambungmu belum menerak. Nek ora gelem dimamake kowe golek gedang to, Kak? Nggih. Idakan sik, tidak. Ayo, makani neh. Makan. Ayo, makani, Kak. pakan Lali plastik. pakanan Sik. Apa? Rodok mambu nopo. Lah ki nek ra mampu wis dipangan Eka dhewe. Ora mambu lho. Sik enak. Sumprit mubazir tahu. Oh, ayo pangan aja kok. Ayo. Rodok mambu cukup ambune. Ya kan, ya kan. Emano ikut kata pakan. Bareng. Entek iki, Kak. Nano. Ya. Hujan jari hujan. Tau hake. Yo. Tang. Monggo, alunan so. Yo. Kenduli Apa sida apa ora? uwit lo. Aja gampang naido. Kudu nyongklek Mas Anggit. Yo Mas Kamerun jogeti Mas. Yo. Pur, ayo.
Ken, nduk nikene selok. Wis pokoke terus berkarya sekolah aja keri nggih. Mas Kamirun ya ngono jogete cah. Jan karon sih. Ha iya. Karon sih musika jenenge bokong tok. Ya ora apa-apa padha cendheke kak ya. Sik niki enten enten penyuwun saking kadang kula Mas Sigit. Oh nggih. Mas kula Mas Sigit Wardaya nggih. Maki ya iki kadang dalang kok ya. Nyuwun uler kambang katur Pak Lurah. Oh nggih. Pak Lurah Karso Sumup Lor Pekalongan. Oh nggih. Yo uler kambang sik iki sing klasik di dekek ngarep, engko sing hura-hura karek mburi. Heeh. Nduk nih kan, arep nyoba uler kambang? Nggih. Oke, slendro pelok. Slendro. Oke, ya. Wah. Wis iki lho, wis ora balekke kok niken ya, Kak. Nggih. Ah iya. Apa ora balekke? Ayo, ngono ular kambang coba kaya ngapa? Ayo ular kambang. Kowe dadi ulere kok. Ular. Iku ular jedung. Mengke nyawere mengke nggih Pak nggih. Nggih, kowe enek dhewe. Ampun. Ular kambang. Mangga ular kambang diaturke ya kaya ngapa suarane niken. Ayo, ayo. Aku pilek marai pirang-pirang dina iki kok. Ayo. Mula kok tenanu suarane kaya rada. Ayo. Ngantek 3 tahun kok ora mari-mari. Mangga Pilek gawan bayi. anu. Cek. Ular kambang satitae. Ken, Dalem. angger sing nembang awakmu, Nggih. sing gender iki mesti nek ninting ki urut kae. Nang nong ning nong nang nong ning nong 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 ning ngono kuwi. Iya. Nek nintingi kowe Itu ngono. itu namanya peduli biar tidak salah. Ora peduli urut dadi nadane iki tek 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 tap tap tap. Nek aku gak dibanterne kaya nintingi sindang budek ya. Iya. Kuwi jane asli pengen foto karo kowe kan sing gender kuwi. Kok baru lek rampang gen foto karo awakmu ya. Oh nggih nggih. Nek repot ben diwakili Pak D Kamerun ya. Ayo. Kowe enek foto wakil. Lah iya ta. Lona Lona Sae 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 katase Jalan lila mas kowe Ketang rayangnya gawe Yo yo ya. Segaan galuh-galuh kok jatuh. Janji sabar lan ora kesusu sawahe jembar-jembar tarine lemu-lemu tumrap wanita sejati yo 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 matur nuwun ingkang paring bebungah kala wau. Nggih, saking nuwun. Saking Pak Peci. Kok lek pas disawer ngono koyo kudu Mugi joget ya. Ya kose ya. Kabeh nek wektune. Ya iya, yo. Ya kan? Pilek, Mas. Heeh, flu aku. Lho kok nggih sami niki. Ketularan gondo. Lah iya. Sampai 50 Lah kula tahun. ket-ket wau
anu klilipen. Iya. Ngono. Ora klilipen aku ngedepi kok. Iya. Janara kenang uga Hebat wis. Kowe nimbali adike wedok wis ora musprong klasik ya oke. Era sesindiran ngono wayang ya wis alhamdulillah. Awang ya trah dalang kok. Heeh. Ayo, sik iki ana wit ngaturke nawala. Monggo. Iki Malik laras pelok. Malik laras pelok. Nggih. Wonten ingkang ngersake apa kuwi Kusuma Wijaya? Nggih. Kusuma Wijaya. Ya. Engko iki sak lagu sik niken kok leren terus ganti liyane didum. Heeh.